الرجيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Janabal mukarramin wal mukarramin dumateng para bapak alim ulama, para bapak kiai, para khulafa, para mursyidin, para jamaah thariqah al-mutabarrah an-nahdiyah ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wonten siang menika dalem lan panjenengan sedaya dipuntakdiraken kaliyan Allah saged kempal wonten punika majelis kangge silaturahim setiap lapangan dan untuk nambah pengetahuan, memantapkan di dalam amaliyah kula lan panjenengan mengkaji, meneliti tentang amaliyah kula lan panjenengan. Mugi-mugi anggen dalem lan panjenengan sedaya kempal wonten punika majelis estu dipunterami kaliyan Allah Subhanahu wa taala, estu dipun ridhoni kaliyan Allah sehingga para angsal ilmu ingkang bermanfaat. Amin Allahumma amin. Silaturahim niki merupakan perintah Kanjeng Nabi pertama kali hijrah. Arikala Kanjeng Nabi wonten Mekah dipun kejar-kejar karo wong kafir. Kanjeng Nabi diancam dibunuh kalih tiang-tiang kafir walaupun kerabatnya sendiri. Akhirnya Kanjeng Nabi diperintahkan hijrah dhateng Madinah untuk membuka peradaban di Madinah, dan Kanjeng Nabi membentuk pemerintahan wonten Madinah dengan pemerintahan yang menyatukan antara penduduk Madinah yang disebut dengan tamadun peradaban tidak hanya pada orang Islam, sehingga muncullah piagam Madinah bahwa orang Islam Bani Auf, Yahudi Bani Auf, Yahudi Bani Khazraj di Madinah ummatun wahidah, satu umat, satu bangsa, dan akan selalu bersatu ketika umat atau orang Madinah diserang oleh orang Quraisy, diserang oleh orang lain negara. Di situ dalam piagam Madinah terbentuk innal yahuda al muslimina kulluhum ummatun wahidah wa bani wa yahudi bani Auf wa yahudi bani Khazraj ummatun wahidah wa hum muttafiquna ma damu muharibin. Mereka akan selalu bersatu membela negara, bukan membela agama, selama orang-orang Madinah diserang. Dan perpindahan Rasulullah di Madinah itulah yang kemudian dijadikan momentum, dijadikan sebagai pijakan tahun baru Hijriah. Sing saniki kita memperingati tahun baru Hijriah. Nah, terus diperingati dengan membantu kepada anak yatim dan sebagainya, samping wonten hadis. Ketika Kanjeng Nabi hijrah, niku yang paling berkesan, niku ada seorang Yahudi yang alamah tentang kitab Taurat yang namanya Abdullah bin Salam. Abdus Salam niku wong sing paling
ya Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam itu seorang Yahudi yang alam dalam kitab Taurat. Beliau sudah mendengar tentang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anjene biasa ngoten tiyang sukses, tiyang berhasil, kiai sing temenanan nang omahe nang daerah ora pati direken, ora pati diwongke, bahkan dimusuhi, tapi di lain daerah Masya Allah luar biasa tanggapane. Dan mriku sing jenenge Abdullah bin Salam niku izin datang sahabat Ansor agar diperbolehkan melihat wajahnya Kanjeng Nabi, wajahnya Muhammad, karena sudah tahu tentang biografi Nabi Muhammad, dan dalam kitab Taurat itu sudah dijelaskan dengan gamblang tentang identitas Nabi Muhammad untuk menyamakan tentang identitas yang ada di dalam kitab Taurat. Di antaranya dalam kitab Taurat didakwakan angka bil akhbar gol. Diceritakan dari Ka'ab bin Akhbar, beliau dawuh alamani abi Taurata. Aku dulu diajarkan kitab Taurat, diajari kitab Taurat karo bapakku. Illa sifron wahidah, kecuali satu kuras yang tidak diajarkan padaku. Kana yudkhiluhu sunduk, karo bapakku dilebokno nang peti, dilebokno nang kotak terus dikunci. Falamma mata abi, sawise bapakku sedo, fatahtuh tak buka. Fa idzan fihi nabi wa akhiruz zaman. Ternyata tengeriku ada identitas nabi sing akhir zaman. Kana mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah. Ternyata beliau dilahirkan di Mekah, dihijrah ke Madinah niki saderenge bulan tahun niki Hijriah niki sudah didengung-dengungkan wonten kitab Taurat dan sudah didengung-dengungkan dalam kitab Injil pun disebutaken. Lek kula lan panjenengan niki nasib yang akan datang enggak tahu apakah husnul khotimah apa husnul khotimah, apa nanti pas usia panjang atau tidak, gurung-gurung. Dan kabeh manusia urung-urung, namun Kanjeng Nabi yang diberi keistimewaan, apa yang akan terjadi sudah diketahui. Sudah disebutkan oleh Allah Ta'ala. Kula lan panjenengan saderenge lahir yeniku lam yaku syai'am malku roh. Ora enek suatu apapun sing disebutaken tentang identitas kula lan panjenengan. Dan pertama kali awak disebut di dunia dengan nama yang paling rendah, nama yang paling jelek, nama yang paling menjijikkan. Nopo? Nopo ae. Awake kait sing paling pertama kali disebut itu lho nopo? Masya Allah. Jijik dan disebut dolek, diselek, sanggon-gon geger. Dongke. Niki awake iku asore teniku. Kanjeng Nabi mboten pun disebutaken kriyen. Lah gitu lam syak yang yaku syai'an madhkura. Summa khalaqahu nutfatan, terus didadekno berupa niku barang sing paling jembrek, paling reget, metune saka dalan uyuh, mlebu nang dalan uyuh, campur karo getih, dipakani getih, metu maneh saka dalan uyuh. Ngono katene sombong iki. Dongke kabeh ten niku ngoten. Nah, niku fase pertama. Fase kedua, awake dadi manusa kaya ngeten iki tidak bisa berdaya sama sekali. Nguasai tenagane dhewe niku mau mboten berdaya. Kenapa? Ajal panjenengan kadang ya kepingin mangan enak. Ngono ae karo dokter gak oleh, ternyata mangan enak marakno dadi penyakit. Nah, darah tinggine kumat. Kepingin seger-seger, kencing manis, lho gak percaya, gak seneng pahit-pahit, malah justru pengen mangan pahit-pahitan, mergo apa kena gudeg. Niki menguasai diri mawon boten saged di dalam fase tengah-tengah, fase kedua. Lalu kula lan panjenengan dalam semuanya anggota niki ya ora iso menguasai diri. Para menguasai diri kadang-kadang moro-moro gak ngerti di metu diambung karo ceri. Akhirnya yo entek bulan. Meripat kula lan panjenengan bertahan sampai kapan juga enggak tahu. Kuping kula bertahan sampai kapan enggak tahu.
sehat-sehat ngeten iki kula niku enggak ada bola ya sehat ngeten iki terus barono katene salat bodho niku budal penak dadak bocah nepuk nyempet mercon bawuan tergendangi pecah. Sampai sakniki mboten mireng akhire sing biasa ngaosten kula nyeprei dhewe ora iso ngrungokno blas. Niku lho Gusti Allah cukup itu niku. Nyawa kula lan panjenengan ndak tahu kapan dicukupi. Niki berarti kula lan panjenengan enggak punya daya sama sekali. Niki tujuan. Nah nanti perlu dijadikan akhlak. Niki mangke. Terusaken niki lek kula cerita niki mangke sing nika mang ilang kok. Jak terusaken nika wae. Akhiripun ketika Rasulullah datang Madinah bertemu dengan sahabat Ansor karena wonten Abdullah bin Salam mau kepingin roh pada Kanjeng Nabi kalau sahabat Ansor diperkenankan. Sakwise roh terus dia ini kepingin jaluk mana kepingin roh kepingin mirengaken dawuh Kanjeng Nabi. Kalau kepingin mirengaken kata-kata Kanjeng Nabi yang memang Kanjeng Nabi sudah disebutkan dalam kitab Taurat. Fatatu faizal fi nabi akhir zaman karena di Makkah wa Israel berdina sultan Bisam kerajaannya Bisam yang khusus Sa'rohu yang selalu andang-andang disebut rambutnya wayat taziru ala wasati dan sarungan. Kanjeng Nabi itu sarungan ya taziru cari ini kan di Indonesia tidak mengatakan adanya sarungan. Yakun khairul anbiya wa ummatul khairul umam. Tanda-tandanya yukabbirullahu ta'ala ala kulli syaraf. Ketika melihat kemuliaan dia tidak pernah mengagumi diri tapi takbir Nabi Allah. Yasufuna fi sholatim kasufu fihim fil qital. Salate selalu jamaah. Kados wong bejo tangan kan salate selalu jamaah. Nek ora jamaah katene niru sapa. Ndak ada hadis yang menyerahkan Kanjeng Nabi niku salat fardhu ijen ora tau. Mboten nate. Mboten enten. Wis wonten niku sapa. Terus mari ngoten jamaah niku dalam kondisi perang. Perang niku sing dibela nyawa lho, Bu. Lek ora mati ya mateni, ora mateni dipateni. Ngono kok ora nek dispensasi tinggal jamaah. Kae nek dispensasi terus akhire nek salat khauf. Dispensasi jamaah itu ora ene apa maneh dispensasi salat. Ngono kok repot ngono jarene repot dhewe wis gak jamaah. Enggak jamaah. Repot ndi karo wong perang itu benernya dan seterusnya niku tondo-tondone pun disebutaken kabeh lalu sakwise semeret tondo iki rumane wong jujur saestu wong niku jujur karo enggak jujur niku pun kentara niki tukang wong iki wateke keras wong iki nyelatuan wong iki judas niku jane ketinggal sekuwajahe niku pun kentara, wong iki tukang ngibuli wong niku ya kentara punan. Mulane sampean gak nggo SIM budal nang polisi wis roh niku panjenengan pun kesemret glagate pun ketok. Akhiripun ketika kumpul teng mriku termasuk Abdullah bin Salam melak kumpul Kanjeng Nabi dawuh namung papat. Niki pertama kali hijrah. Mulane kenang-kenangan hari hijriah, kenang-kenangan tahun hijrah Islam gini ku matur kenang-kenangan tahun baru hijriah gini ku dawuh Kanjeng Nabi ketika awal hijrah. Napa awal hijrah dawuhaken? Namung papat. Siji afsus salam. Nomor loro wa'at ibut ta'am. Nomor telu wasilul arham. Nomor papat wasallu bil lail wan nasu niyam. Golek wis iso kaya ngono tadkhulul jannata bis salam. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Pertama absus salam, populerkan salam. Maksude populerkan salam iku nyopo. Dising sapan sinapan karo tangga karo kanca di mana saja. Ya sakniki diwakili karo WA karo SMS tapi sakniki rek nyopo keterlaluan sampai sak wirang-wirang sampai kesel. Tapi ketemu fisik nyopo, assalamualaikum, selalu mendoakan. Nyopo lan mendoakan. Niki maknane grapiak. Berarti orang sesama muslim, sesama tangga, sesama keluarga
dianjurkan selalu saling menyapa, saling rukun, saling interaktif. Itu penting. Nomor loro wa'at imut to'an. Jadi ku diwujudno sing loman ngekei mangan nang wong, sing mencukupi kebutuhane wong sing butuhno panganan. Lho, didhawuhna karo Kanjeng Nabi dengan atimut to'am karena to'am niki merupakan pokok syarate urip namung siji niki, panganan. Wis salah mbok presiden pangkate kok ono sing luwih dhuwur tinimbang kopiah. Sak dhuwure presiden ora enek maneh, ketu. Nggih. Ngono niku lho. Butuh mangkok. Ora urip nek ora disuruh karo mangkok, butuh panganan. Mulane perlu disegani, gak disegani kali lho. Nggih. Wis banser jarane siap mati membela negara, membela NKRI. Ketebus jajal aja dikei mangan, ora siap. Siap mati tapi gak kuat luwe. Ora gak siap luwe akhirnya kudu disegani, gak disegani kali. Jajal aja dikei mangan lamule. Mulane tengeriku imut ta'am, beri makanan. Nah, ketika wong niku nek jasa kaya ngoten dijak gampang, manut rukun. Pun mulane kadang-kadang sampai DPR saja gak jadi tapi karena segepak imut ta'am kayak sembako akhirnya iso dadi menang kok ya. Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yus. Sapa wong sing takwa, wong sing a'ta sing paling berarti sing suka ngedai tapi disertai dengan takwa. Wa saddaqa bil husna cuman juga disertai dengan iman. Fasanu yassirul yusra digampangno segala masalah. Mulane kepengin panjenengan kepengin dan gampang masalah sing aweh mangan. Dan aweh mangan niku merupakan salah satu konsep yang bisa meningkatkan derajat. Nah, ini Kanjeng Nabi niku dawuh salasun muhlikatun, salasun munjiatun, salasun kafaratun, salasun napa darajat aku salasun kafaratun, salasun darajatun. Di salasun muhlikatun, salasun munjiatun, salasun darajatun, salasun napa? Nah, itu kafaratun salasun darajatun. Lah sing salah satu darajatun niki napa? Niku it'amut ta'am wa ifsa'us salam wa sholatul lail wa nasuniyah. Niku sing maraken derajat. Di panjenengan kepingin dadi wong derajat, kepingin dihormati wong, kepingin luwih mulya, ora usah ngongkon wong menghormati, sampean ngrasa asor enggak masalah, tapi sing penting panjenengan akeh sedekah, wong akan menghormati. Gelem it'amut ta'am. Nomor loro nyopoan disertai lek bengi tang salatul lail. Lho kenapa kok di situ canggung derajat salatul lail? Kanjeng Nabi bisa berhasil diterima di hadapan masyarakat yakni dengan dakwahnya niku dengan salatul lail. Setiap Kanjeng Nabi akan dakwah kali Gusti Allah diperintahkan untuk salat. Dakwah dengan syirik, bum, fa'anjir Muhammad kowe salat dhisik. Kata kumlek nono Al-Qur'an nono hadis kongkon qiyam niku maknane salat, ora kongkon ngadeg ngono mboten. Mangko Ramadhana imanan wa hisaban, kong sapa sing gelem tangi di Ramadan niku ora gero tangi. Maksude koma Ramadhana salat ana bulan Ramadan. Qiyamul lail ora terus tangi waktu bengi ora, niku marasuk niku para isuk niku pake niku lho ya. Ah, lek sing anu qiyamul lail niku salat bengi. Niki marakaken derajat. Kanjeng Nabi ketika dipun perintahkan untuk dakwah dengan terbuka, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin. Terbukalah Kanjeng Nabi Muhammad apa yang kau diperintahkan dan jangan kau reken orang-orang musyrik. Kanjeng Nabi ki ndredeg. Wah iki ora diganggu piye? Golek dipateni piye?
Arep jauh dawuh walakon na'lamu annaka yadiku sadruk. Aku ngerti lek awakmu mamang, berarti awakmu beredek. Lah mulane wasabi bihamdi rabbika maca tasbih. Tasbih niku maksude salat, kongkon salat. Ndane fasabbihu bukrata wa asilah kongkon maca tasbih isuk dan sore maksude kongkon salat. Lho niki lho kongkon salat. Ndane insyaallah lek salatin bener niku nggih diterami kali masyarakat akan turun derajate. Apa maneh dalam waktu bengi wong iso padha turu. Dan kan dalam hadis katakan ila azana syai'un badara ila salat. Kanjeng Nabi lek susah nglakoni napa mawon langsung Kanjeng Nabi niku sregep nglakoni niku langsung salat. Karena memecahkan masalah apapun itu dengan salat. Salatul lail. Lah mulane teng niku diaturaken sing telu perkara sing marakaken tiyang naik derajatnya. Naik ratingnya. Gini ku siji ifsahus salam. Nek niku kali Jokowi diwujudno dengan blusukan nyopo wong iso-iso. Seneng pun. Masih ra dikai dhuwit diparani ngono lho jak salaman iso weneng kan. Luwih seneng daripada kur dikirimi dhuwit tok. Tapi gak ketemu karo wong iki. Nomor loro nggih niku amut to amke sembako, dikek sepeda iki wis weneng ngoten niku benar. Nomor 3 nggih niku arek nambahi salatul lail wan nasin nunyam. Niki 3. Mulane Kanjeng Nabi pesen di dalam waktu hijrah pertama kali afsus salam. Ayo populerkan salam. Wa imut doam sing sregep sedekah. Walaupun dalam hal ini terus karo ibu-ibu karo bapak-bapak diwujudno ngekeki mangan nang cah yatim hanya bulan Asyura. Niki awal tahunan gitu panganane cah yatim kuwi Asyura tok ngono wae. Lah nggih ora Asyura tok santunan kei mangan apa cah yatim mudhari lek ora Asyura tok. Lah nggih apa ngoten lha niki. Nah, ini diwujudaken karena pas momen waktu itu Rasulullah perintahkan, tapi itu hanya contoh. Ngeten. Wasallu terus wasilul arham, wasal silaturahim, wasallu bilal wan nasu nuyang. Salat bengi ketika dalam keadaan manusia lagi tidur niki semaraken derajate munggah. Nah, cuman di bener Bu. Nah, niki contoh. Niki namun sekedar contoh. Apapun yang diperintahkan di dalam syariat, boniku zikir, boniku sholat, boniku poso, boniku kaji, niku contoh. Nah, contoh. Di dalam contoh niku dianjurkan dalam perintah syariat itu mengandung hikmah, namanya hikmatu tasrih, hikmatu syariat, esensinya, tujuannya apa? Setelahnya itu dibungkus dengan akhlak, dadekno akhlak. Lho. Niki sing kula ngaji tentara kok sakniki niki ngajine niku wau mukadimah mawon pembukaan. Alhamdulillah. Ini kan oh ini. Kali acara haul dipae. Wis, niki telu. Jadi siji perintah syariat, sakwise ngutu hikmah, nomor 3 akhlak. Panjenengan zikir afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah niku syariat, perintah syariat kongkon zikir. Hikmahe napa? Panjenengan kudu memahami, kudu ngerti ora gur karo lesan tok bahwa sing ngatur dunya niki Gusti Allah. Sing berhak panjenengan reken niku Gusti Allah. Sing berhak panjenengan tuju niku Gusti Allah. Sing wujud hakiki niku Gusti Allah. Mulane dimaknani la ma'budu illallah, la maqsuda illallah, la maujuda illallah. Niku maksude ora gur la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku ya wis apik, niku nggih pun apik, ngoten lho. Karena al-dzikru ma'al ghaflah khairun minal ghaflah anil
Zikir karo lali niku sing luwih apik daripada gak zikir belas. Nah, tapi niku panjenengan zikir sampai kapanpun gak iso tembus. Tenati mboten saged tembus. Kecuali panjenengan resapi niku meng opo. Oh, sing pangeran itu artinya yang kita tuhankan. Yang kita tuhankan berarti yang kita reken, yang kita hormati, yang kita prioritaskan, kita dahulukan dari semuanya hal niku urusane pangeran. Dan yang perlu kita tuju niku Gusti Allah lah maksudnya. Berarti tidak ada yang lain. Karena niki pertama niki mon. Terus yang terakhir yang lama budal ilallah, lama juda ilallah. Sing wujud Gusti Allah. Untuk lama budal ilallah sing disembah niki pangeran. Niku la ilaha illallah kusane pangeran. Terus panjenengan setelahnya tahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, salat, poso. Panjenengan salat kaya sujud. Sujud niku cara Islam, cara syariate digengken nyeleaken anggota pitu dengan daf'atan wahidah atau fi'anin wahid dalam waktu siji. Niku wajah, tangan loro, kemudian dengkul. Dengkul loro dan mancat sikil apa wiji sikil loro. Sikil loro ra siji loro, sikil loro. Wis niku perintah agama, perintah syariat. Rukuk kudu meduntung. Sampai kira-kira tangane lek diletakkan daken lutut niki pun nyampe. Niku secara syariat. Secara syariat niku artinya perintah la ma'budu illallah niku lakonono. Tapi setelahnya panjenengan lakoni niku titin hikmahe apa? Hikmahe nek panjenengan roh zikir la ilaha illallah niku awake dikengken selalu inget sing dadi pangeran Gusti Allah, sing perlu dituju Gusti Allah, sing perlu direken Gusti Allah dengan sampai tingkatan niku. Terus niki dadekno akhlak. Nah, akhlak itu berarti jadikan sikap perilaku di mana saja, kapan saja, bersama siapa saja. Kawin lama Buddha illallah. Jadi bagaimana? Sing tak reken Gusti Allah, sing tak turuti Gusti Allah. Karenanya kalau ada orang mengajak siapapun atau panjenengan apa niku jenenge dimingi-mingi wong, wis kowe melok aku, lek tak melok aku tak kei dhuwit sakmene. Wis kowe prayotareka, lek anu tak kei sakmene. Nah, dan seterusnya panjenengan harus hadir. Aku ora butuh kok tulungi, sing nulungi Gusti Allah. Panjenengan akan mulya dimanapun. Aku ora butuh karo sugihmu, mergo sing sugih Gusti Allah, pangeranmu Gusti Allah. Niki panjenengan iso engkres iso caide karo wong sugih, ora terus ngesore karo wong. Karo wong sugih manut karo wong sugih. Mlane api-api sombong-sombong nene sing apik sombonge wong melarat ning ngarepe ndek wong sugih. Artine piye? Ra kepengin diwene ora apa. Tak sumbang lah. Aku sing pangeran kok bener. Ya ten niki ada dadekno akhlak. Kemanapun la ilaha illallah dadekno akhlak. Sing kita sembah Gusti Allah duduk wong sugih, duduk dunya. Mulane wayahe jamaah niki kaya matur wae tandur, pangeranku duduk tandur, pangeranku duduk gabah, sing marakno keimangan duduk gabah. Wayahe jamaah budal. Iki sing mujudaken akhlak lama Buddha ilallah. Ora karek titik wis ora usah karek titik wong karek titik niku diterusno tambahke maneh kok Ngaten. Wayahe panjenengan torekowan, wayahe suluk, wayahe zikir. Wah iki sik repot ngene-ngene. Wis ilang ngono lama Buddha ilallah. Sing tak sembahi Gusti Allah duduk panganan juga tinggalan ora enek penggawean goleki. Niki contoh. Mbak nih zikir niku namung contoh, tapi galin akhlak. Salat nggih ngoten. Panjenengan dikongkon sujud. Sujud iku contoh tok. Maknane napa kula lan panjenengan dikongkon rasa rendah di hadapan Allah. Mbakne sejarahe enek perintah sujud. Nggih niku singen wong Arab niku enggan to paling anti lek dikongkon dimbluk karena lambang kehancuran, lambang keasoran. Sehingga kapan dhek niku pecute rutuh gak wani dimbluk. Sandal jepite pedhot niku ora wani dimbluk dandani.
krana lambang keasoran. Akhirnya karo Gusti Allah digengken latihan tawaduk, latihan rendah, gini ku gengken rukuk lan gengken sujud. Nah, tengriki panjenengan selalu dilatih setiap dina sing wajib kengken ngungkapaken rasa tawaduk nang Gusti Allah selama 34 kali. Loh, kapan-kapan awake niki kok sik salat, kok wis salat kaya ngoten kok sik rasa sombong, sik rasa kagumkan diri, sik rasa awake mulya, berarti salate gagal. Hanya batas salate syariat mawon, enggak sampai wonten hikmah. Niku ngrasa tawaduk. Mulane setiap panjenengan niku rukuk, setiap sujud aja ger konsentrasi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Tapi yang paling penting panjenengan ungkapaken rasa rendah kula lan panjenengan dhateng ngarep dalem Allah. Terus sakwise niku gawin akhlak. Gawin akhlak bagaimana? Gawin akhlak artinya dimanapun, kapanpun, bersama siapapun ungkapkan rasa rendah diri kepada siapapun. Kepada siapapun panjenengan krasa rendah diri rono awe asor tinimbang mereka. Niki salate berhasil. Mulane diarani wong lek ora diarani salat sempurna lek durung tanhanil faksa wal mungkar. Lho, nang sapa wae karo asor? Iya nang sapa wis kon rumangsa asor. Kenapa? Lah carane piye? Wau sampeyan pun ngerti la ilaha illallah kok diterusaken nek ilmu pangeran sing ngatur Gusti Allah, berarti apa yang dilakukan semua manusia iku sing nglakoni Gusti Allah. Di kabeh sing dilakoni menungso, sikape menungso niku sikape Gusti. Karena la ilaha illallah. Lho lek ngono, sampeyan ketika diseneni wong niku sing nyeneni Gusti Allah. Ada orang bersikap semacam itu, sing bersikap Gusti Allah. Kenapa? Dek ora iso. Kaya ngono lek ora dilakoni pangeran, mulane panjenengan agungaken rasa tawad rendah kepada Allah, kepada siapapun dilatih. Lek sik durung latin salate selalu sujud diungkapkan dengan rasa rendah. Niku sing paling penting. Nah, niku insyaallah panjenengan lagi akhlake niki sing didhawuhna kana khuluquhul Qur'an. Akhlake niku Al-Qur'an semuanya dadekno akhlake panjenengan jadi niku carane. Tidak hanya niki tok punapa mawon. Sampeyan misale ngaji di dalam masalah istinja mawon. Panjenengan ngaji istinja. Lek ngaji istinja niku kados dene la yakrumu al baul alal ma'ir raqid qalilan aku raqid alal ma'il qalil raqidan kana au jarian. Orang itu dilarang kencing nangik banyu setitik baik mengalir atau tidak. Niku haram. Kita nguyuh di banyu setitik sing tek wong akeh baik mili atau mandek karena akan merusak. Lho, teng niku perintah syariat, kalau jangan dilakukan. Tapi terus panjenengan dideloki. Napa hikmahnya apa? Hikmahnya jangan sekali-kali kita mencemarkan milik orang lain. Mencemarkan sesuatu yang menjadi milik bersama. Lek ngoten panjenengan kembangno dadekno akhlak. Apa? Jangan sekali-kali kita mencemarkan milik orang lain, mengganggu milik orang lain sehingga ojo buang sampah nangge kali haram. Karena apa marakno wong lain gak iso guna buak tletonge kebut, tletonge sapi nang kali yo haram. Lho kenapa? Cukup gak oleh kencing nggih banyu setitik raqidan kana ujayan krana apa? Krana marakno wong liya gak iso gunakno hak. Lek ngono buang sampah di perkampungan yo ora oleh. Membuat limbah nang perkampungan yo ora oleh. Iku cukup iku dadekno akhlak. Wah panjenengan iso kaya ngoten wah luar biasa. Niki sing penting. Niku kuwabe niku. Dalam ajaran napa mawon sing wonten syariat ngoten. Panjenengan zikir ya didelok iku syariat zikir niku.
Tapi terus unggahno. Terus mari mboten dadekno akhlak. Kalau di situ panjenengan pun saged akhlake lama Buddha ilallah toktil misali. Nandi mawon panjenengan gawa sing dadi pangeran Gusti Allah. Mulane aku ora wedi masalah urusan rezeki, ora wedi masalah nasibku, ora sampai aku gak rido tungersula dengan adanya melarat mergo apa? Krana sing dadi pangeran Gusti Allah sing ngatur Gusti Allah dudu aku duduk sapa-sapa. Ketika dihapusi wong gak muring-muring. Kenapa? Iki sing ngatur Gusti Allah. Lek ora sing ngatur pangeran ora. Lek napa niku jenenge ngatur kaya ngono iki berarti ana maksude Gusti Allah tertentu. Niki yakinon kawin akhlak. Niki seperti yang terjadi Syekh Az-Zujaji. Syekh Az-Zujaji niku beliau badhe kesah haji. Mergo oleh warisan saka mboke omah didol payu 50 dinar. Di mboke mati oleh warisan omah didol payu 50 dinar. 50 dinar niku sak dinar 4 gram, berarti 200 gram. 200 gram niku 200 juta saniki. Ati gawe berangkat haji. Ketika kate berangkat haji, nang dalan niku dipapak karo rampok. Weh, terus perampoke niku teko, kuwi nggo apa? Perang niki. Nafsu karo pangeran perang. Lek nafsune muni, aja kok omongno. Kowe kok omongno dipek. Kok dijaluk kuwi, delikno. Lek ngeten ya nafsu niki. Tapi hatinya tetap pangeranku Gusti Allah, apa kabeh diatur karo pangeran. Gusti Allah pun dawuh, walau sadaku lakana khairal lahum. Wong niku lek jujur pasti positif. Yakin pun. Karena akhlaki koyo ngeten akhir terus pundi jujur. Iya nggawa dhuwit. Piro 50 dinar. Nawilihi kena aku. Didelok, diitung karo rampok ini. Pas 50 dinar. Ndredeg rampoke. Kono wong jujur koyo ngono. Akhirnya gak wani malah. Saya kembalikan, saya kagum dengan kejujuranmu. Terus karo perampokin itu malah justru diwenehi jalan. Ini kendaraan saya kamu bawa. Saya nggak butuh, harus kamu bawa. Nanti kapan saya akan nyusul ke sana. Terus Bugawa nang Mekah tahun ngarep perampokin itu nyusul nang Mekah tobat diadangan kayak di tangan tiang kayak ngeten. Lho ngeten. Niku mulane para kuno-kuno barangane kok tiyang rampung ya sembarang niku tobat mergo apa ilmune kok jero niku lho. Ora kok jaba lek kok jaba kan niku. Nah iki lek tak kei lek tak omongno. Nah niki dijoko. Lek ngene niki kok jaba niki. Rono pakai akal. Tek walau sodaku lakana khairal lahum iki kok jero. Lek ikhlas, lek kowe jujur pasti positif. Niki ilmu kok jero niki. Gak iso dikok jaba niku mboten saged. Kok jero. Lah ketika kok jero niki banyu niku lek kok jero mudhun metu kotoran-kotoran sing kok jaba mesti terkikis, bersih kabeh. Tapi lek banyu kok jaba ana kotoran yo melok kabeh gitu lho. Paham mboten? Niki penting. Niki sing maksudkan gawein apa yang diajarkan, apa yang Allah lakukan semuanya di dalam syariat niku panjenengan gawa sampean dadekno akhlak. Krana apa contoh? Gawe ngekei mangan tenan anak yatim niki dadekno contoh. Yang kemudian berarti aku ini diperintahkan ngekei mangan kapan saja kepada orang yang membutuhkan. Mergo yang dimaksud ngekei mangan nang cah yatim, ngekei mangan nang wong sing butuh. No, ojo gur yatime tok tanggaku sing rondo krana gak duwe gak ono sing nyambut gawe. No, ora duwe panganan ya kewajiban panjenengan ngekek. Dadekno akhlak kaya ngeten iki. Aja lek sura tok loman sak wis sura enggak. Lah niku berarti wong kefekin. Kefekin niku gur syariate belakal lahir tapi gak dimasukno ten ati. Gak masukno ten ati. Lho ngoten. Misale panjenengan ngajine syariat gak oleh nguyuh tuh haram nguyuh nangge apa ku lubang nangge leng krana nyakiti nangge hayawan. Lho, nangge hayawan. Lho niki artinya bagaimana? Oh, kita tidak boleh menyakiti kepada binatang. Hikmahe gak oleh nyakiti nang binatang. Iki gawon kain akhlak
kemanapun dimanapun jangan sampai menyakiti kepada binatang, walaupun semut, walaupun napa mawon gawon. Niki ajarane para ahli tarekat niku. Aja terus gak oleh ngoyo mek ngono ngaji wis mari ngono ya mulih ngaten tok. Enggak gawon. Napa niki wis ajarane hikmah. Mulane wa may tal hikmata faqad utiya khairan katsiran, dikai hikmah kai kebaikan yang begitu banyak. Niki pentingnya akhlak niku. Berarti gak oleh nyakiti nang kayawan sapa wae. Jangan sampai menyakiti kepada siapapun, kepada binatang. Ono kodhok mlaku langsung dipentung haram. Nggih, mulane Syekh Abu Yazid Al-Bastami niku nggih. Ketika beliau kan daleme ten tanah Bastom, terus pergi ke tanah Hamdan. Waktu pergi ke tanah Hamdan niku tumbas kurtum niku pacar. Setelahnya tumbas kurtum atau pacar niku ternyata wonten turai digawa mulih. Pacar niku anu wenter niku lho. Wenter itu zaman biyen kan banyu niku pakaian kotor niku diwenter. Nggih, saestu niku pun pakaian kotor niku gak kedadayan pun diwenter berubah perno dadi anyar nek. Kula sik ngalami kok niku asli kok. Cilian kula niki ngoten ngoten nek kangge wenter ya samuk. Nggih to Pak. Saiki iso ora enek saniki ora enek. Mulane diterangno pacar yo foto ora paham. Tapi kula tasik ngalami mboten nek kampe bodho ra iso tuku klambi ya tuku wenter. Klambine putih dadi coklat. Ngono lho. Ruwet gak kena dianu ke wenter. Lah niku ngoten. Abu Yazid tumbas wenter, tumbas pacar wenter. Terus mari ngoten digawa mulih pas dugi griya niku ana semut loro kanthil. Niki beliau balik mana nang tanah Hamdan balekno 2 semut niki. Dalam hati nih semut iki kantil nang kene lah tak buat nek kene gelisah. Senajan nek kene akeh semut tapi gak kenal. Jajal panjenengan dibuat nang daerah kono sing akeh wonge tapi gak kenal kan gelisah. Siji gelisah. Nomor loro lek dhek arep rabi lek digoleki calone. Lek duwe anak mesti digoleki anake. Duwe wong tua digoleki wong tuane. Dalam rangka niki berapapun dhek balik. Lho, niku lho sing dijarani akhlak. Dalam syariat kaya-kaya gak enak tapi cukup dengan ojo kencing nggih. Bolongan sing dikono ana hayawane cukup Gusti Allah niku cukup dengan isyarat Kanjeng Nabi isyarat kaya ngoten lek paham lek iso njowo hikmah wis. Lho ngoten. Tapi lek gak duwe lek ora iso padang ya pangkah mboten saged. Mboten saged paham. Ya mari ngaji sebar niku ya iku tok mboten mawon. Nah, kaya mulane kitab kabeh niku isine Al-Qur'an, kitab kabeh niku sarai Al-Qur'an, sarai hadis, ya carane ngoten niku wae. Dikembangaken karena dalil niki, dikembangaken karena dalil niki, dikembangaken karena dalil niki ngoten. Misale panjenengan nang haji niku dicontohno. Hurrimat alaikum saydul barri ma dumtum hurma welai waktu ihram aja sampai apa iku jenenge aja sampai niku lho buru binatang liar. Lek binatang jinak piaraan gak masalah, beleh-belen wedhusmu beleh-belen, petikmu beleh-belen, kok kurung ora apa-apa, kok kandangno ora apa-apa. Tapi lek binatang liar aja kok kandangno, aja kok ganggu, gak boleh. Niku contoh. Lah, intine kita harus membiarkan binatang sesuai dengan habitat. Sing gak oleh niki binatang liar. Mulane ketika panjenengan niku mulai gawin akhlak, jangan sampai kita memenjarakan atau mengganggu binatang liar. Kucing, wopon, kucing enggak oleh dikurung. Binatang liar, ketika binatang niku liar dikurung, niku sumpek. Ono ketek dikurung, kena ditalen, mboten pareng karena niku golongane binatang liar. Apa maneh dibeleh. Lek sing oleh binatang sing pancen binatang piaraan, binatang jinak. Wah, niku lek sampai diamalaken, Bu. Niku alam niki indah.
Karena dia niku berani berkicau kemana-mana. Tapi saat ini podo wedi kabeh mergo wonge jahat. Kenapa kok jahat? Karena tidak punya akhlak. Kenapa ora punya akhlak? Krono ora cedhek karo kiai. Mulane lek ana kiai wafat, hayawan-hayawan podo nangis karena nanti akan dijahati oleh binatang-binatang sing kaya ngoten niku. Loh, niku mergane napa? Ketika Gusti Allah ngelarang sesuatu atau merintahkan sesuatu niki ana rahasia. Kapan-kapan ngelarang nyembelih hayawan lanu napa hayawan buah hayawan niku wau napa sing mboten jinak niku napa jenenge? Peliharaan liar. Niku Gusti Allah ya gak ngekeki akeh langka. Mulane karo pemerintah dilarang karena jangan sampai punah, ngoten to. Di perintah dilarang saniki haram karena pemerintah jan niku saka pangeran pisan. Lek panjenengan pun sadar. Lalu bagaimana? Lek sampean tingali nggih, kaya kucing niku sedina sak taun anak ping 3, manake 8 9. Bakal nggih kene ora enek ombeleh kucing. Napa nate sampean semer daerah niku kakean kucing? Enggak. Boten neten. Hilang. Tapi sebaliknya, wedhus niku binatang jinak belek-belen, sapi binatang jinak belek-belen, petik yang ngoten. Setiap hari satu kecamatan mesti ana wong golek sapi. Lek sak Tulungagung niki ana 40 kecamatan misalnya, 30 kecamatan berarti sedina 30 sapi. Lek 40 sapi. Sedina, lek 10 dina 400. Padahal sapi niku manak setahun pisan nek manak siji tok. Tapi kok yo gak pernah kekurangan. Lho niki lek panjenengan ini gak masuk akal niku. Gak masuk akal. Niki lho sing dimaksudaken dadi mantun syariat panjenengan golek tujuane apa terus mari ngono dadekno akhlak. Saged paham? Nggih. Kemudian ketika panjenengan lakoni syariat fikih niku urusane dunya. Fikih niku urusane nang dunya tok ora tembus nang akhirat. Syariat niku nang dunya tok ora tembus nang akhirat. Panjenengan sapa maca syahadat maca apa niku ora tembus nang akhirat gur nang dunya tok. Kenapa urusan syariat yang urusannya urusan dunia? Islam itu bisa sah lek maca syahadat. Pokok sing penting lesane maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah wis Islam. Pokok kelem zikir la ilaha illallah sesuai dengan 300 dan seterusnya niku wis klebu toreko. Niku syariat. Apa tembus di akhirat? Gurung mesti, ora mesti. Lah niki nek dunya niku namung tunggu tok dohire mawon. Mbok niku lek maca syahadat karena menyelamatkan diri ben oleh patayat, ben oleh muslimat, ben oleh warisan atau ben selamat gak dipandang. Niku urusan syariat. Zikir pokok wis doire wis gelem melok suluk, melok gelem wis melok syariat. Wis melok tarekah niki wis syariat. Tapi gak iso tembus ke akhirat. Sing tembus ke akhirat niku namung anwarul qulub wa asraruha wa ikhlasuha. Kuwi nglakoni niku kanggo apa? Nah, kowe nglakoni iku napa? Ngoten lho niki. Tujuanmu apa niku lho sing dianggep. Mulane jenenge Usamah bin Zaid niku waktu gegeran waktu persengketaan antara Sayyidina Ali dengan Muawiyah. Niku mboten melok-melok, mboten tumut. Kenapa mboten tumut? Karena khawatir membunuh orang Islam lagi. Lho kok pernah kok iso membunuh Islam? Karena beliau niku bersamaan waktu perang. Nah, perang niku wis kepepet terus akhirnya gelut terus wong kafir niku diuber arep dipateni. Diuber arep dipateni lah kok marang muni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah karo Zaid bin Usamah dibablasaken ini lesane muni kaya ngono untuk menyelamatkan diri saja nih, ben gak dipateni atau untuk mencari selamat. Akhirnya dipateni. Lalu setelahnya dipateni, terus beliau matur nang Kanjeng Nabi lek ana wong muni kalimah la ilaha illallah niku dipateni krana dhek mateni niki menganggap bahwa dia itu hanya untuk menyelamatkan diri. Kanjeng Nabi dawuh, "Ala sakop takol bahu." Napa awakmu ora nyikar atine ben roh tujuane?
Ini artinya urusan syariat niku aja urusan jeroan, urusan kono. Lahire saja wis nglakoni maca syahadat ya wis. Tapi urusan ini niku nanti diterima enggak tembus di akhirat, apakah itu keluar dari cahaya dalam hati, pancen bener-bener tujuane taat nang Gusti Allah, apa krana mencari keselamatan? Nah niku urusane nang kono sing tembus tujuane taat niku. Panjenengan melok suluk kaya ngene suruh wegep. Nah, misale, napa sesuk wong-wong ben sregep nang kono aku. Lha niku ya ora tembus di akhirat. Tapi cara syariat wis apik, mboten mawon to, pun nabi kena akhirat iku tembusé teng mriku. Salat pun juga demikian. Salat iku pokok sing penting panjenengan wis salat sesuai dengan syarat rukun walaupun to dalam waktu salat niku keluyuran ten pundi mawon cukup ten syariat. Wis sah, wis dadi wong ahli salat. Tapi ten akhirat mboten badhe tembus. Ten akhirat sing dinilai innallaha la yaqbalu min sholati ahadikum sudusahu wa la usyurahu wa inna ma yataqabbalu ma yata'aqqalu minhu. Gusti Allah nerima salat ora 1/6 ora 1/10 tapi sing konsentrasi niku. Sing panjenengan khusyuk, sing panjenengan krana Gusti Allah niku sing diterima. Betul niku masyaallah. Niku yang ngaten iki lho. Tapi ya syariat ya kudu karena ora nek diterima oleh ora cocok karo syariat, tapi kula maksudaken syariat kabeh ini mboten tembus nang akhirat lek ora didasari saka sirine ati, ora didasari saka ikhlase ati. Nah niki kula mboten berbicara ikhlas dengan tingkatane, dengan pertingkatannya ikhlas. Tapi kesimpulannya teng niku ajaran syariat semuanya panjenengan merupakan perintah zahir sama penolono, tapi ojo mandek nang kono. Jadi ku panjenengan goleki hikmah iki apa, setelah itu dadekno akhlak. Jadi mriko Kanjeng Nabi dawuh mantakhab riqab ayu pariju bainan nas bahwa jarin am'al binar. Wong sing nglangkai pundake wong utawa misahno wong nang dalan kudu aku satempat terus dhek lungguh iki padha karo tiyang siksane gedene padha karo wong sing bedol apa ususe ngolot ususe. Oh berarti di sini haram nglangkai pundake wong. Panjenengan kepengin golek barisan nang ngarep pundake kancane dilangkai haram. Kenapa? Nyakiti nang wong. Nah ngeten lho. Ini nyakiti nang wong. Mulane aja sampe mentang-mentang jadi kiai, jadi mursyid terus mari ngono nek santrine turutin. Dang yo. Haram niku. Gak oleh dilangkai, gak oleh karo sikile, tangi. Mboten pareng. Nyakiti karo wong. Lah, terus dadekno akhlak kemanapun jangan sampai menyakiti kepada orang lain, jangan sampai menyinggung kepada orang lain, perasaan siapa saja. Niki jenenge ngakoni akhlak. Waktu lek iso nglakoni kaya ngene jan hebat. Ora mandek nang syariat. Ora mandek nang syariate, terus didelok hikmahe, siji terima diterusaken ikhlase dan terus dijadikan akhlak. Salat ki ngoten niku tujuane apa? Zikir nang Gusti Allah, kimi salat ali zikri. Berarti dadekno akhlak, ilingan sudaden akhlak kapan saja di mana saja sampai ilingan pangeran. Itulah disebut dengan salat daim. Mulai sama salat daim gampang ditata. Wong lek sing salate gak daim angel ditata. Niki para hadirin hadirat ingkang kawula hormati, niki akhir wonten acara haul kita dongaaken sinten panjenenganipun? Nggih Ibu Haja Marsiem. Terus kalian Haji Sobari. Nggih. Kalian Ibu Haja Siti Azizah. Nggih. Kalian Imam Muhaimin. Pak Muhaimin ku mireng. Sanes. Oh sanes. Mungkin